Ya aku ngisis teng dhuwur genteng iki. Golek sing esis-esis. Dadi karo ndelok motor-motor liwat kae. Motor liwat nang ngene iki. Nggih. Nek nang jero kamare sumuk. Awane panas nang ngene. Karo ndelok-ndelok dhuwur pabrik kaya apa? Nah, oh tiba-tiba mikir kaya ngene dhuwur e. Nggih. Iki batu bara nang ngene iki. Iki. Mungkin yang ini sih, jalan tol ini. Timbangan ini suwung, dulu ingin ini kira. Ini adem, kan? Ini dulu suasana ini kondur, abe yang ini ki, ini. Ini dulu motor lewat. Kene-kene iki nek pegunungan. Kene-kene iki wis pegunungane. Iki. Iki pabrike. Iki. Yang ngene iki. Iki pabrike. Pabrikku yang ngene iki. Kene-kene nang gunung wisan. Dadi ndelok kok kene iki ketok. Motor-motor liwat teh genah. Yo kaya ngene iki pabrike. Kayak gunung-gunung gitu. Kayak dulu kayak ya gunung. Neng kene es point, kaya hiburan, kaya angin. Neng kene nyawangi motor lewat. Ya, ini motor lewat neng kene is. Nah, taruh ngeses wae neng kene. Kaya hiburan lah. Timbangane neng kamarae sumuk. Mending neng jaba ngene iki. Esis. Ngene yo ngono kae. Iki delok montor iki ke jalan tol iki neng dhuwur genteng aline. Kan gentenge kaya ngene iki, gentenge tinggi liwat apa jenenge? Uwonge enggak ambruk, enggak pecah. Mergo niki gentenge apa jenenge? Kaya oh iya. Wesi. Jadi wesi di ngisor ditlemeki apa jenenge kaya gabus. Nggih peredam panas. Jadi rasa dimoti. Yang ini iki. Ya iki nek kene ndelok jalan tol iki, iki kan pinggirane jalan tol iki. Nah, ndelok motor-motor liwat ngene iki hiburane. Ketimbangane suwung ning kamar wae. Mending ning kene iki. Ndelok-ndelok jalan.